Saya panggil Cak Wijoyo Pocok atas permintaan Cak Wijoyo. Nyuwun dipendampingi Abah Haji Suco Panggung Pandan Sari, Abah Haji Rindiani Klendean, dan juga Mas Edi Windarto Kalijili, 4 personil. Iya Mas Wijoyo, Abah Suco, Abah Haji Rindiani, ya Mas Edi, Mas Edi Widarto, monggo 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 beriki jenengan ketinggalan amsal sampur saya pengen apa Pak Nih kok kelang kelung ae? Pak Nih udah Pak Nih krimis Pak Nih ndak mulia sik ta wong lanang golek buntutan kok kelang kelung sing penting lawange aja dikancing. Alah alah wong lanang ora genah pamite nyambut gawe nyatane lho malah golek liyane. Ya Mbak Nek, kalau si penan. Walah alah, omongmu ya, omongmu. Oh, sepenting lek ngeloyor daerah Lumajang mesti ono ae. Genes, kira-kira
Bambang Indah Laras ayo men penyakit ayam sing rupa.